Jimatres pagebluk Mayangkara ora mung dumadi ana jagating pepayangan, nanging nyata-nyata kedadian ana jagating kasunyatan. Kedadiane wis suwe banget watara taun 1951 ing desaku Desa Weru, Ketaman Dauru utawa Pagebluk. Akeh banget sing dadi korban bebasan esuk loro sore mati, sore loro esuk mati. Ing wektu kuwi barengi larang pangan lan larang sandang wis mesti. Awit nalika kuwi lagi 6 taun negara kita Indonesia merdeka. Dadi sih krasa jarme tilas dadi jajane bangsa Jepang. Tata gelare mono, anane pepati-pepati kuwi amarga desaku ketrajang wabah penyakit pes sing disebabake dening tikus. Nanging suwal ing wabah pes mau ana kedadian gaib sing ora bisa diwawas nganggo mripat walaka. Kang tegese akeh pepati mau amarga dadi korbane bangsane lelembut. Wiwitane lelakon sing gegirisi iki mau mangkene ceritane. Mbah Rejo Setomo sawijining sesepuh ing Desa Weru, sawijining lingsir wengi lawange ditotok wong saka njaba. Bareng dibuka ana jebuling dayoh sing neneka lan nyolowedi. Dayoh mau cacahe watara wong 10. Rupane wong-wong mau durung tau ditepungi dening Mbah Rejo. Lan wong-wong neneka mau nyandangi nganggo kaya prajurit kraton. Sakwise dimanggake mlebu lan lungguh ana dingklik dawa. Salah siji pawongan sing sajake dadi pemimpine takon marang Mbah Rejo Setomo. Ki Rejo, aku arep takon, sapa wong desa kene sing tumindake dak wenang marang sapadaning urip lan sing watake padha adigang-adigung bakal tak sowanke menyang ngarsane Kanjeng Ratu karben dipatrapi pidana. Mbah Rejo ora mudeng apa sing ditakokake wong nyolowadi iku. Ora bisa wangsulan, mung meneng bingung lan blangkemen. Weruh Ki Rejo Setomo ora bisa wangsulan, wong mau mantuk-mantuk karo ngucap mangkene. Ya wis Ki Rejo, yen kowe ora ngerti ora dadi ngopo. Kowe aja melu-melu. Tak cekelane wong-wong sing padha duwe watak sak wenang-wenang kuwi. Bubar ngucap ngono dayoh nyolowadi mau padha pamitan lan diuntapake Mbah Rejo nganti tekan latar. Nanging saiba kaget lan wedine Mbah Rejo. Sakwise tekan latar, wong-wong nyolowadi mau padha ilang saka pandulu. Mbah Rejo bali mlebu ngomah lungguh karo tenger-tenger. Ora mudeng apa sing dikarepake dayoh nyolowadi mau lan atine kuwatir ketir-ketir mikir bakal ana kedadian apa ing dina-dina candhake. Esuke Mbah Rejo ngabarake lelakon sing dialami mau bengi manyang tangga Teparu. Nanging kabar mau ora digatekake dening wong-wong desa kono, mung dianggap gawe-gawe utawa dianggap kabar ngaya-wara. Istana Radio.
Pasar sakwise ketekan dayoh Nyolowadi mau ing desa Weru sawijining wengi dikagetake swara asu baungan sing baung alup-alup mecah sepining tengah wengi sing peneri swara baungan mau saka arah ora-ora sakuloning desa tanpa dikomandu wong-wong desa padha metu saka ngomah lan nglumpuk ana dalan prapatan saka dalan prapatan katon sesawangan sing Nyolowadi ya kuwi peneri ing bulak ombo saka lore desa katon ana obor gedhe ngremomong obor gedhe mau pecah-pecah lan mencar-mencar dadi sak pirang-pirang nganti prasasat sak ora-ora sakuloning desa kebak warata obor utawa colok sing pating lencar. Wong-wong desa kono ngarani sing obor gedhe kae diarani Memedi Kemamang. Dene sing obor cilik-cilik mencar-mencar dadi sak Tegal kae diarani Memedi Colok. Esuke wong-wong desa padha geger opyak ngendi-endi papan ngandhakane lelakon mau bengi yen ing bulak kulon desa ana Memedi Kemamang lan Memedi Colok nganti ngebaki ora-ora amba. Telung dina sakwise kedadian kuwi ing desa Weru ketekan asu sing Nyolowadi sing cacahe sak pirang-pirang. Asu-asu kuwi tekane mbuh saka ngendi? Sebab asu-asu kuwi yen awan padha teka pating gruduk playon turut ngendi-endi kebonan lan turut latare wong desa kono. Lan yen wengi malah padha ngilang mbuh ning endi parane. Aneh. Ning sing luwih Nyolowadi maneh. Dene asu-asu kuwi kabeh ulese ireng mulus tur gedene racak-rancak padha. Sawijining esuk latare lek Pawiradrana disobo asu ireng cacah loro. Asu mau digusak ora lunga, wong enak-enak sajak ora duwe wedi. Lek Pawiradrana jengkel lan nyekel tugelan bangka tantring petung. Asu mau dibabit nganggo bangka tantring kena awake lan mlayu karo kaing-kaing. Durung sepira doe playune dumadakan asu ireng loro mau ilang musna tanpa tilas. Lek Pawiradrana atine wiwit deg-degan ngraita yen sing mentas dibabit mau mesti asu lelembut. Sesuke sedina sakwise lelakon kuwi lek Pawiradrana lara panas lan mung watara sedina utawa 12 jam lek Pawiradrana tilar donya. Layon dikubur ana pekuburan kulon masjid kanthi becik. Nanging sisuke lek giem bojone Pawiradrana ya melu lara panas lan mung watara suwengi larane lek legiem uga tilar donya. Dina-dina candhake akeh wong desa kono sing padha kena lara panas lan mung watara sedina utawa sewengi wong sing padha lara mau ora bisa ditambani las mesti ora kalap utawa tekan patine. Akeh banget wong padha dadi kurban. Enom, tuwa, bocah, prawan, joko, sasat marata, saben dinane mesti ana tangis kepaten. Saben dina mesti ana wong ngusung layon menyang kuburan. Nganti meh sak protelone pandunung desa kono sing mati dadi korbaning dawuru utawa pagebluk. Kerep uga kedadian sedinane ana kepaten nganti pirang-pirang nggon.
nganti golek wong gotong layon wae kangelan. Kerep uga layon sing kudune digotong wong papat kepeksa mung digotong wong loro ya merga akeh pepati. Maneh kedadian nyeleneh tur nyalawedi sing dialami Tukijan lan Tukiya. Nom-noman loro kakang adi kuwi anake Randa sing jeneng Mbok Kerta. Wiwit cilik Tukijan lan Tukiya wis ditinggal seda bapake. Esuk mau latar ngarep omahe Mbok Kerta disobo asu ireng cacah loro. Tukijan lan Tukiya uga weruh anane asu-asu mau. Mbok Kerta ngakon anak-anake supaya nggusak asu ireng mau. Nanging Tukijan lan Tukiya ora gelem mangkat awit wedi kedadian kaya sing dialami Lik Pawiradana. Sakwise mbabit asu ireng terus lara lan dadi patine. Weruh anake dikongkon nggusak asu ra mangkat kepeksa Mbok Kerta tumandang dhewe. Asu-asu kuwi dioprak-oprak nganggo sapu gerang. Lan asu-asu mau padha lunga kluntrung-kluntrung ninggalake latare Mbok Kerta mbuh menyang endi parane. Nanging sorene sakwise lelakon kuwi Mbok Kerta lara panas nganti bengi panase ora suda malah sangsaya banget. Malah wis wiwit bleming ngomyang werna-werna sing ora genah ukarane. Tukijan lan Tukiya nunggoni mbokne sing lara panas karo ati was-was kaya wis bisa mesthekake yen mbokne sesuk utawa mengko bangun mesti tilar donya kaya wong-wong liyane. Nganti tengah wengi Tukijan lan Tukiya ora bisa turu awit nunggoni mbokne nganti ati ketir-ketir lan sedih banget. Dumadakan saka arah kulon peneri saka bulak ombo kulon desa keprungu swara asu bau ngalup-alup mecah sepining tengah wengi. Tukijan lan Tumiya metu menyang latar lan weruh ing bulak kulon disana colok pating klencar lan salah sijining colok mau katon ngremomong katon luwih gedhe tinimbang colok liyane. Kanthi ati diwanek-wanekke Tukijan lan Tukiya mlaku marani dunungi colok sepirang-pirang mau. Bareng wis sedhak watara mung kari 50 meter doe nom-noman loro kakang adi mau weruh ing ora rombo utawa ing bulak kebak asu sing rupane kabeh ireng. Asu-asu ireng kabeh mau sirahe pas bun-bunan murup rupa kaya geni sing tanpa kukus. Ana salah sijining asu sing nyuwara bau ngalup-ngalup terus diparani asu-asu liyane. Kaya asu bau kuwi aweh aba-aba andane supaya kumpul. Nyatane asu sing cacah sepirang-pirang sing tekani saka pirang-pirang arah kuwi padha nyedhaki dununge asu baungan sing sajake dadi penggedhine. Tukijan lan Tukiya dadi mudeng jebul memedi kemamang lan colok saka Tegalombo kuwi yen dicedhaki lan bisa meruhi tibake rupa asu sing bon-bonane murup geni tanpa kukus. Nom-noman loro kuwi kakang adi banget wedi lan miris. Luwih-luwih Tukijan awake nganti ndredeg gemeter, kringete metu dleweran. Awit saka ora kuat ngempet wedine tanpa pikir, Tukijan bengok sak rasane kanthi nyebut asmane sing gawe urip. Gusti Allah, Gusti Allah.
kuwi sing metu saka panjerite Tukijan lan Tukiyaga melu-melu nyebut asmane Gusti, melu bengok nyebut Gusti Allah. Bocah loro padha pating brengok bola-bali nyebut asmane Gusti kang murbeng dumati. Ana kedadian sing aneh. Krungu pambengok itu Tukijan lan Tukiya sing nyebut asmane Gusti. Asu-asu sak mbulak mau padha pating jenggirat, dumadan lap ilang tanpa tilas embuh menyang endi ilange. Kanthi ati deg-degan keweden, Tukijan lan Tukiya mulih menyang omah sebab kelingan yen ninggal mbokne sing lagi lara banget. Tekan ngomah nom-noman loro mau ngadepi kedadian sing aneh meneh. Ya kuwi mbokne sing ditinggal kahanan loro banget mau, lah kok saiki lagi lungguhan ana dingklik dawa, katon waras wiris seger buger kaya ora ana tanda-tandane mentas lara. Tukijan takon marang mbokne, ya Mbok Kerta. Lho Mbok, si Mbok mau rak lara to? Lah kok saiki waras sing nambani sapa Mbok? Sing lara kuwi sapa? Wong wiwit sore aku keturun tangi-tangi goleki kowe bocah loro kok ora ana. Mula aku tangi ngenteni mulimu, kowe mau saka ngendi to Jan? Tukijan mangsuli lan crita yen mentas saka mbulak amba. Lan kabeh lelakon sing nyolowadi sing mentas dialami karo Tukiya diceritakake menyang mbokne. Mung Tukijan lan Tukiya tetep rumangsa aneh. Dene mbokne saiki katon waras wiris, ora ana tabete mentas lara. Lan Mbok Kerta uga ora ngrumangsani yen mentas lara. Istana Radio. Sakwise lelakon aneh ing wengi kuwi Kakang Adi Tukijan lan Tukiya isih kudu ngadepi lelakon sing luwih dening aneh lan nyolowadi. Siji dina sakwise kuwi wancine ndungkap tengah wengi, Mbok Kerta wis wiwit sore mapan turu. Tukijan karo adine isih kelap-klip ora bisa turu, kelingan lelakon aneh dek wingi bengi. Dumadaan lawange ana sing buka saka njaba lan ora let suwe ana wong pirang-pirang mlebu ngomah. Wong-wong mau cacahe kira-kira wong 10 tur nganggo sandangan kaya prajurit kraton. Ora ngucap apa-apa wong mau glandang Tukijan lan Tukiya digawa metu saka ngomah. Tukijan lan Tukiya sing mung nganggo sarung karo klambi saanane kuwi diglandang metu saka desa. Embuh arep digawa menyang endi? Sing genah arahe mengulon. Rumangsane bocah loro kuwi durung adoh metu saka desa, nanging alame kok siji. Sakulone desa katik ana omah gedhong magrong-magrong sing selawase kira tawana. Nom-noman Kakang Adi kuwi diajak mlebu menyang omah gedhong kuwi lan jero katon pagelaran jembar gilar-gilar. Kahanane padang jinglang senajan tanpa nganggo disuleti dian. Ing kono akeh wong sing nganggo sandangan cara para prajurit kraton tur nyekli tumbak kabeh. Ana salah sijine wong sing nganggo sandangan luwih gemebyar timbang liyane, mbok menawa kuwi sing jenenge dadi panggedhene. Sak ngarepe penggedhe ana gelaran ing kono ana akeh wong sing padha diadepake menyang penggedhe mau. Tukijan lan Tukiya diadepake uga lan diworake karo wong-wong sing padha lungguh ngisor ana gelaran.
Saiba kagete lan gumune Tukijan lan adine. Awit wong-wong sing diadepake lan lungguh ana pagelaran mau ora liya wong-wong desane sing kabeh wis disumurupi padha mati ketaman pagebluk. Lan sing luwih gumunake dene wong-wong mau padha meneng kabeh lan kaya-kaya ora weruh lan ora tepung karo Tukijan lan Tukiya. Nanging genah-genah kuwi wong-wong desa sing wis padha mati kena lelara. Katon ana jenate Lik Pawiradana, jenate Lik Legiem, jenate Kang Sukir, jenate Kang Kardia, jenate Yusurip lan isih akeh meneh liyane. Mung sing genah wong-wong sing ana kono kabeh wis padha mati ketrajang pagebluk. Panggedhe sing nganggo sandangan luwih gemebyar tinimbang andane mau ngucap karo nudingi Tukijan lan Tukiya. Oh, iki to wonge sing dek wingi wani nindik lan dingkik aku sak kanca. Apa kuwi caluru kepingin tak atutake kanca-kancamu iki? Apa piye? Panggedhe mau meneng sedhela, mripate mencereng mendeli Tukijan lan Tukiya lan nerusake ucape. Anane wong-wong desa kene padha tak cidiki bakal tak sowanke ngersane Kanjeng Ratu. Awit wong desa kene racake watake sawenang-wenang, cengkiling lan tegelan, ora duwe watak kumo-kumo. Kejaba kuwi wong desa kene padha ora ngerti menyang panembahe sing sejati. Sing digedhek-gedhekke mung nuruti kanepson, sesongaran lan doduk dengan kaya rumangsa menangan dewi. Mula wong desa kene kudu entuk pepeling lan dukane Kanjeng Ratu. Lagi tekan semono sing diucapke penggedhinge lelembut mau. Tukijan lan Tukiya wis rumangsa yen lagi diwalik alam utawa lagi mapan ana alaming bangsa alus. Tukijan eling marang panguwasanipun Gusti ingkang akarya jagat. Ya kuwi Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Nanging rumangsa ora duwe cekelan ngilmu apa-apa. Tukijan mung duwe apalan surat Al-Fatihah tok. Ora duwe apa lan ayat-ayat suci liyane. Nanging Tukijan kanthi rasa panyuwun tenan-tenan marang pitulunganing Gusti Allah, lambene ndremimil ngapalake waosan wiwit auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim lan sak piturute nganti sak teruse. Dene Tukiya kelingan piwelingi suwargi mbah kakunge biyen. Jare yen diwalik alam dening bangsa alus supaya ngapalake caraka balik ya kuwi apalan Hana Caraka sak piturute, nanging diwaca kuwalik ya kuwi Ngata Bagama, Nyaya Jadapa, Lawa Satada, Kara Canaha. Mangkono diapalake bola-bali, disartani mantenging panyuwun marang wasesaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Dumadakan ana kaelokan, kahanan sing padang jinglang saknalika dadi mati peteng dedet. Wong-wong sakiteri kono padha ilang mbuh menyang endi. Lan weruh-weruh Tukijan lan Tukiya mung kari wong loro ana tengah bulak ngilak-ilak utawa nara-ramba sak kuloning desa. Jalan Tukiya mulih menyang omah. Wancine wis parek esuk, nanging srengenge durung jumendul. Ana dalan wong loro rumangsa aneh, dene ora ketemu wong siji-siji yo. Tekan omah bocah loro padha mlebu omah, dumadan mak tratap. Ora ngerti mula bukane ngerti-ngerti Tukijan lan Tukiya turu mlumah mujur ngalor ana klasa tengah jogan.
Ing kono katon mbok kerta lagi nangisi awake lan ana uga Mbah Rejo Setomo, Pak Bayan Harjodiono lan isih ana meneh sawetara tangga cedhak. Miturut mbokne lan wong sing padha teka kono, jare Tukijan lan Tukiyo mau wis mati lan kabeh padha ngumun, lah kok saiki urip meneh kaya mentas melek saka turu kepati. Tukijan lan adine nuli nyeritakake lelakone mau bengi sing nyolowadi. Sing krungu padha pating domblong kaworan tintrim. Mbah Rejo Setomo nyelani ngendika, yen ngono lelembut sing mbok temoni kuwi padha karo sing teka nomahku dek mben kaile. Monge maneh wong-wong desa kene padha ora percaya karo kandhaku. Mula ya ngger, sakwise lelakon iki kowe kabeh tak kandhani. Ayo padha bali menyang tumindak bener lan utama. Aja dibaleni meneh duwe watak sing adigang adigung, tegel lan cengkiling marang sak pepadane ngurip. Sing luwih wigati meneh ya kuwi wong-wong desa kene ayo padha ngiblatake panembah marang sejatine kang sinembah ya kuwi Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Aja nyembah marang brahala. Awit pagebluk sing lajang desane dhewe iki sejatine wujud pepelinging Gusti Allah marang titah supaya weruh marang sejatine kang sinembah ya le. Mangkono wejanganing Mbah Rejo Setomo. Dina-dina bacute wong desa kono saben wengi padha kumpul ning Bulak Amba, padha bebarengan nindakake salat mertobat nyuwun pangapura marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Salat jamaah mau dipandhegani utawa diimami dening Kiai Sufi sing rawuh saka desa sak jabane wewengkon. Kiai Sufi wekasane uga dadi guru ngaji lan guru agama, nenuntun marang wong desa kono supaya bali menyang kiblating panembah kang sejati. Masjid sing maune sasat ora ana sing nyoba. Wiwit kuwi akeh sing padha nekani lan nindakake salat. Apa meneh ing jaman saiki, masjid wis dibangun rupa gedhong magrong-magrong lan saben dinane ora tau sepi wong. Mangkono babaring carita sing dikojake Mbah Marto Tukijan sing ndek nome jenenge Tukijan. Mbah Marto Tukijan saiki wis yuswa 75 taun. Urip prasojana desa Weru lan isih tetep teka nanggone salat manembah marang kang kudu sinembah utawa marang sejatine kang sinembah. Lah sapa to sejatine nom-nomane Tukijan sing saiki asmane Mbah Marto Tukijan kuwi? Ora liya ya wong tuane utawa bapake sing gawe cerita iki. Lan desa Weru saiki dadi desa maju lan ayem tentrem. Nuwun sewu para jimatres, dek biyene desa Weru kuwi kondang-karan desa Weru Kepruk ya merga wong-wong sing padha duwe watak brangasan lan tegelan. Nanging saiki siji, sebutan Weru Kepruk wis ora tau kocap maneh sebab wong-wongane racak padha sengsem manyang kautaman.